Pak Dukuh. Pak Dukus Sardonoharjo. Ketoke. Lah Pak Lho iki Dukuh. entuk layang ki sokne ditakoni nyuwun prisa saking sinten, Pak? Pak Dukuh ngenten ya, Wau. Pak Dukus Sardonoharjo iki pirang-pirang? Oh, Pak Marwoto. Oh, pokoknya Pak Marwoto Dukus Sardonoharjo. Nggih. Ya. Engko nek dikira Marwoto kawer barang lah iya. Ya iso yang ngono kuwi nok. Elisa entuk nawala ora sa? Apa ini, Pak? Kalau warung rujak es krim asam makmur. Nyuwun napa? Kembang rawe. Kembang rawe dados. Oke, siap. Delok sik pira ya? Karo sing mau akeh ngendi? Lah ngapa sah? Akeh iki ne. Ya, Berarti kembang rawe sikik. Ya. Sing mau apa? Ngono kuwi ora diitung perkara nominale. Ora ngono. Lah sing ngajari Pak Seno kan aku kan berguru pada panjenenganipun. Heeh, ning aja diutung iki nang kene ya akeh sing do nyuwun, ana sing nyuwun gubuk asmor anu mau sesideman saka Hongkong ki mau saka kowe tak untalke rono. Lah iya kudune 150 garis 100 sih. Karo nyuwun apa jenenge gubuk asmara. Ya aja ngrembug perkara dhuwit sarum. Saru ya ora oleh. Saru sah ra entuk sah. Lah wingi carane Pak Seno ngono ndi sing paling akeh kuwi sing disikan. Beda nggon ki beda wisan. Oh ngono. Aja Nek nang kene ora entuk. Ora oleh. Iya ora oleh ning kene iki anti kaya ngono resik desone. Iya awak dhewe sindene Pak Seno to aja ngisi-ngisine dalange. Oh iya ya. Lah kowe kok ngisin-ngisinke? Ya apa ya? Ya mau duwite moped dhewe. Nah, aja kok tatin kok ngisin-ngisin ke aku, dhek dhewe ngisini-sini kok. Lah kok iso? Lah iya kok ya wong duit kok dimlep dhewe ora. Lah yo dikek dalange ra entuk kok. Dinggo kas. Kasih sapa iki Dinggo piye? tuku seragam barang kuwi dit apa? Lah iki wiyagone sapa to iki? Oh iki beda ya Pak, dudu saben dinane lho. Oh, sing penting tabuhane padha ora masalah. Tabuhane padha, sindene barang ya beda-beda lho. Tampil beda. Oh, mulane dalange kok nengok nengen terus iki. Biasanya delok debok terus Iya. ya. Saiki ne delok pengen terus. Ada yang baru? Iya, ada. Nek biasa nek Kulit dia kalau manggis. ada yang baru suka begitu. Oh gitu. Kita bubarke lho negara. Lah napa tah? Aku kok cerewet ngopo to? Iya. Lah ya nek ra cerewet kok sepine. Wis sesideman apa ki mau sing nyuwun apa ki mau? Sesideman nggih. Kae mau bapake sing Kembang rawe. Nanti Iya. kembang rawenya buat nanti lagi. Kembang rawi posideman. Engko sinden-sinden ki ya digunakake. Digunakke ki piye? Dikon nembang. Dipakai. Jangan digunakan, diaturi nembang. Diaturi nembang. Ya, diaturi nembang. Bener kuwi.